Tang sithik-sithik ngono ta. Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Loh, belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arahi teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh duduk. Kamu harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet gini. Maju. Kenapa? Kamu nggak bisa jauh dariku toh asline? Bisa jauh. Sik. Aku tak tanya ya. Kenapa? Saiki sampean kan termasuk seniwati multi talenta, ya toh? Ya toh. Panggung wayangan tuk kulon tuk etan lor kiduli mesti bintang tamu ini dik niken. Sejaranan campur sari dan lain sebagainya, ya toh? Sampean apa ora pengen belajar ndalang ora ketang sithik-sithik ngono ta? Belajar dalam. Ora ketang sithik-sithik. Pengen. Heeh. Tapi aku ndak iso. Belajar ya. Jenenge belajar kan nggak ada salahnya gitu toh. Kapan lo lek belajar? Ya upama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Upama gelem apa ora? Upama tak arahi ora ketang sithik teknik apa? Mau ora? Mau tenan ora? Aja mesam-mesem tak rabi kapoke kok. Gelem Mas. Lho kok gelem Mas? Upama tak arahi teknik memanah wayang. Gimana? Caranya gimana? Gimana caranya? Mama sampean duduk sini, aku di belakang gimana? Boleh duduk. Kamu harus pakai ini ya, ndak bisa pakai gini. Nggak bisa, karena nggak ada yang buat nyelempet gini. Maju. Mama sini, mau duduk sini. Aku mbok pangku. Ojo no. Oh sakit. Aku minta apa ya ampun, sakit apa enggak? Piye? Sakit apa enggak? Duduk sana. Madep sana. Iya, madep. Opan. Iya loh. Wis barang wis sak nyamanmu. Ngene iki iman kuat, Imron sing ora kuat. Oh, namanya Imron. Kok jelek sekali. Besok tak ganti Dargombes. Ini Mama, ada wayang ini namanya tokoh Arjuna. Oh, Arjuna. Tak ajari teknik memanah. Oh, memanah itu gimana? Oh, memanah itu gini ya. Memanah ini gini, ya toh? Iya. Ini gini dipegang. Dipegang. Lah ini ditarik. Seret. Panahnya ditarik, panahnya dilepaskan. Dus, aduh kena niken. Lah kena aku loh. Bisa apa enggak jajal? Dipegang. Ini caranya megang gimana? Ditempelkan ke geber, kelir, nah, ya toh? Ditempelkan ini tangannya dipegang di sini, ya toh? Di sini, ya toh? Ini bokongnya agak diangkat bokongnya. Bokongnya wayang. Kok bokongnya kamu? Kalau bokongnya kamu jangan di sini. Ini tangannya ini gimana? Ini kalau silo nggak bisa ya? Nggak bisa. Oh, tak silak nih piye? Maksudnya ditata nih lo. Ini dipegang sini. Ini tangan ini gimana ini? Itu betul. Ini dipegang gini ya. Dilepaskan. Panahnya yang dilepaskan. Lu jari Pak kena limbuk lho. Terus bisa apa enggak? Sudah paham apa belum? Sudah. Bisa aku bisa. Ayo diulangi lagi. Sabar. Kok kayak mulang guru apa jenenge? Capau to, Mas? Gawean paling ngangeli ngomong niken kok ejan tenan. Wah, ngono. Lah, ngene. Ini tangannya lurus, tegak lurus ya toh. Nah. Tangannya ke depan, gini. Tuh, gini, ininya dilepaskan. Ininya cul nodek kue enak nang. Oh, jangan lego tenan. Penak toh? Penak. Andani kok. Ngomongi ha. Wis. Engko Wis. tak privat neh ning omah ya. Jangan merasane mak teratap semriwi kok, Mas. Jangan. Hati-hati. Panas mentok aku Jen. Duduk sini dulu temannya aku. Ya ini ada lagi bintang tamu sok. Iya sudah. Ya, kapan-kapan
Aa latih lagi ya. Iya, Aa. Telek. Telek-teleknya apa to iki? Aku nyawang kok HP kudu tak banting HP ku. Lah nyapo? Nyapo lho. Isine aku kingkeki terus teko kene arep kon dadi bat nyamuk ngono apa piye? Lah, Kok sobat nyamuk iki? kok sobat nyamuk lho? Aku ki yo ngenge ono bar. Oh, mau mbek aku. Iki karo iki lho, cuk kuwi. Lha apa? Ya umpamane kowe karo kono aku yo saora-orane olehno buta apa-apa ngono lho. Mau njaluk buta. Timbang ora ono. Enek ndek mau menungso kloget-kloget ke larva ning kono Oh mau. anu to sing nganggo klambi bling-bling mong to. Oh, nggih bling-bling ngono mau. Joget-joget. Wah, mau enek. Lagi iki lho. Eneng. Enek mong jane. Enek mau jane. Ning warung maling jan. Apik. Iki Sing keki mangkal. meh aku metu ora dandan ngene. Lho nyapa? Nganggo jas no. Kok iso? Lho eneng lanang eneng wedok aku sing dadi naipe. Oh. Masuk ra? Masuk. Lah iya, masuk ra? Iya. Lah. Heeh. Kowe nek iki asline wis nek iki. Piye? Apa? Lho maksude wis padha karepe ngono lho. Piye? Wilujeng dalu. Wilujeng dalu kowe Dik Akbar. Alhamdulillah. Dik Niken. Wajan matur gunging panuwun. Heeh. Sampun paring tinimbalan dene Pak panjenenganipun Bapak Edi. Heeh. Bapak Dewan Bapak Edi Santoso. Anggota Dewan DPRD Dapil Komisi 4. Heeh. Nggih, matur sembah. Kowe rene, Nduk. Kowe yo aja cedak-cedak Akbar kuwi ketoke meneng ning ganas meteng lho minggu kene. Astagfirullahaladzim. Aku dilokne pria yang tidak baik-baik saja. Alah ora tetep bagus, bagus. Kebak ing tata krama kok. Weh, iya. Heeh. Dik ini kan mau menemani itu. Mau, tapi nanti aku digondol mulai gimana? Kamu Yo, takut ora toh? Kamu mungkin. takut apa gila? Nyuwun sewu lho, Nduk. Lah nek iki kan isih arep belajar, lah aku wis loro Apa nih? Sitok banci, sitok bengkel. Tapi sampean yo nafsu to mbek aku. Kowe iki nek tak anggit Apa anak ngarep? yo anakku, Apa yen yo, tak Kak? anggit adi yo adiku. Akbar petuk mbiyen ki isih cilik wis ndalang lho iki. Masa? Acara teng provinsi Jawa Timur keliling padang bulan ngenderekke Pak Edi Brojo mbiyen. Sampean ngerti napa sebabnya aku wit cilik kok ndalang padahal bapak ibuku tuh dalang? Sebabnya aku mbiyen pas ning kandungan ibu sering dikirimi mic. Lho. Dikirimi mic. Wireless. Ini mic-e piye? Wireless tanpa kabel. Warnane apa? Warnane apa ngono kuwi? Mbuh ra patek tamat aku, Dik. Aku ki sakmono uga, Ken. Aku sakmono uga nyuwun sewu Meo kan kembar. Lho. Meo kembar. Oh, heeh. Terus sing adiku tak tekoni besok kowe nek lahir ning alam Padang pengen dadi apa? Pengen dadi arsitek, Mas. Sebabe pengen gawe omah sing gedhe to rombo ora kaya ning jero kene uyel-uyelan. Aku yo duwe cita-cita. Apa? Aku pengen goleki teko sak yahen iki urung petuk. Apa kuwi? Bocah ndase gundul. Heeh. Mlebu metu lah tak inceng kok malah ngidoni. Aku rong paham sing dadi pikiranmu kuwi aku. Mosok rong, Pak? Balenono sithik ngas. Kono yo duwe lambe ning ndas. Lho piye kuwi? Meletek ndase. Gung paham aku, gung Kok paham. tak WA. Heeh, gung paham aku. Weh niken urung paham Aku kowe. rong paham, aku karo niken nak wong polos to. Oh iya. Wah, piye urung genah apa piye, Dik ya? Orang. Alah. Nek wis genah pala ade cekakaan ya Mas. Kudune iki Lucu ya. Lucu. Ndas gundul kuwi mau ya. Ndas gundul. Wah, paling tuyul paling wi. Lambene meletek di sirah. Heeh, lambene buyumu kok kaya kuntilanak to, Nduk. Kudune yen lagu iki engke aja dipleroki. Heeh. Ya nyuwun sewu anu hadrohe wonten, Mas. Kemplangan. Gamelan karo ki. Lulu iki eneng orjene. Oh, iya. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Kok meneng bae kok ora ngadeg kowe?
Lah jare selawatan ki aku mesti linggo lho. Iya maksudnya karo nggih sepote sliramu. Ono to, Kang Mas. Jelasno to, jelasno. Jelasno to, Sing jelas Kakang to. Mas. Kacang Mas sing jelas. Mlakumu biasa ae lho, Nduk. Kowe kayak iki biasa bareng bar lungguh kono mlaku malih centit-centit kena apa ku? Lho kan ben cantik, ben Lah, cantik, iya, kan memang feminim, wedok wanita ngono kuwi. feminim. Oh, Mana sih kamu Kamu. wanita ki yang feminim ngono ya. Dadi mlaku bareng ngono ya ngene iki. Wajah. Wis kenal apa urung to jane? Sindi Wis saling kenal apa belum sampean sama Dik Niken? Aku ki gong pati Niken. kenali mbek iki kok. Salaman sik Aku kenalan ki sik. mbiyen raiku bagus. Bagus. Biyen Bagus piye to? bagus. Saben main karo iki njur ditoyori wae lambeku kok. Weh, aku pengen selawatan ning gawe lambe, iso. Piye? Lho piye iki? Selawatan Piye ndek nganggo. mau selawatmu mau piye? Selawatmu kowe mau piye? Aduh. Oh ngene lho, Mas. Sik to kowe iki ora Iki lagi ditakoni cedak kok. karo iki ngono kuwi wis ngene lho. Dadi umpama jaman ketoprak ludruk, Nih. biyen ki umpamane tangan rene iki ora sampe kena sing muni ngisor. Oh ngono, aku iso aku. Tek ngene iki lho. Jajal. Opo diulangi, kowe diulangi. wani karo aku kakang plak tapi kene gak teko nggon sing muni kene. Plak. Oh, Oh iya, siap. jajal piye jajal. Siap. Pokoknya aku ndek salah. Heeh. Kudune kowe manut karo aku. Pripun Kang Mas? Kula mohon panut malih panjenengan lho Kang Mas. Iya. Ya, aku yo wis ngendika yen to sliramu kudu manut kalian pun Terus kakak. kula pripun Kang Mas? Ora gelem. Kowe iki ora gelem njur ngaplok kene ngono ta nek kaploke kene. Walah, lha jare sampeyan sing ngaplok tontonono. Dicontoni sik. Nonton angel rap. Wah, seneni cah cilik we. Heeh. Nah, yo. Ini ya. Dang. Teknik. Piye? Teknik ngaplok. Plak. Tek. Oh, ngono dadi sing muni kene ne. Heeh. Oh iya iso aku iso. Ayo, Duk di ero. Lho kok bekek kono. Lah isone ngene kok. Heeh. Lho iki piye to ki? Isone ngono ora apa-apa to. Ki pamen aku ngesoni kono. Aku lah mbok seneng nganggo mie kuwi. Lah nyapa? Meneng ah? Anget lho iki. Halo. Lah kok ndek kek mie kok ning anding speaker lah ya ndak nek muni. Ora muni ki ngonanku. Jejel. Ketoprak biyen ludruk, nah sing muni tangane. Oh, ngono. Nah, sing kene mung ngene ngono. Oh, iya. Ya, Dang. Ayo le. Kula mboten sudi kalian panjenengan Kang Ya. Mas. Aduh. Bener wi wong sing isor plek kok, sing isor plek kok. Plek kok sing isor Sing kene. isor plek. Tapi bener. sing kene kebanteren. Lah terus piye? Tangan iki, tangan kene, Nduk, tangan kene. Oh, kewalik paling Walik, Duk, walik, walik Duk. walik. Ah. Iya. Kulino ngede. Oh, ayo dibaleni Duk, baleni Duk. Dadi kene mung ngene lho tok sing muni kene. Iya. Nah. Kula mboten nyepurani panjenengan lho Kang Mas. Kang Mas. Monggo badhe menika setunggal-setunggal nggih. Iya. Nggih ae. Seneng kancane Ayo bener nyonyot. kok ceplek pek ngono. Asem ke wajan suwe ra petuk ya Suwe no. ra kepethuk, Nggonmu Kang Mas. saiki kok mundak gingsul. Gayane ra mutu Iya gingsul ketularan sitok. karo Mas Akbar. Gaya lah. Nggonku lho gingsul sak cangkem kabeh. Iya makane iki kena dike selawatan lho ngite. Piye? Dang. Ya Nabi salam. Hop. Bar. Iya. Bar. Nabi. Mbahmu wis. Ndang to. Aku roh. Ae ora. Aku malah nggo cempolo. Aku Sik ora ta? puas. Api ya. Iki wayang ora ning BPJS lho korban untu. Duk, Apik, tapi kok. aku penasaran, kuwi jane brengose tenan apa to? Lah, iya. Iki Iki masa tenanan. iki angus. Wih, idune moncrot kabeh. Ah, ngene lho, Nduk. Wih, ambune. Timbang. Wih. Aku urung ngomong. Timbangane kowe ndadak raup. Andinge ning kuwi lho. Aku bojoku wis Iki arep loro. nuntun bae ning gone puskesmas ceritane. Lah kan BPJS. Oh, kan BPJS kuwi mau untune kuwi mau to, Mbah. Yo ngalah ngomong sak. Nyapa, Nduk? Wilani banget to. Ambune bensin apa piye? Terus yo duwene cangkem yo iki lho arep mbok kon nggo cangkem ndi. Wi Wis brengose. tak kandakne ning arep aku wis loro, Nduk. Sitok banci, sitok bengkel. Ini brengos asli ora to? Asli. Aku minta tisu. Tisu. Anu Mas Sik lho dicek sik. Alapi. Dicek. Yo.
Kok rekoso mentaya Ayo, ya golek golek pangan. pangan samploan bae kok iso kaya ngene to Kang Mas panjenengan lo Kang Mas Iya. luar biasa sekali pengorbanannya panjenengan Kang Mas Labine keringetan, labine keringetan dilapi. kula trenyuh kalian panjenengan lo Kang Lah, Mas panjenengan saestu tiyang sae Kang Mas panjenengan tiyang sing paling kula tresnani lan kula sayangi lo Kang Mas Apik kuwi. Lagi lucu. Sukses. Kemeloko lagi. Ya, ini baru lucu itu. Seneng raine remuk. Aku suka. aku suka Aku arep dadi toprak. Iki wis ora ya lek isih pangganti Panjasmara bangun ora. kuwi ceritane piye Ceritane piye? Panjasmara bangun. aku dadi apa Ora nganggo nggone jonggrang bae kowe kok kono. Oke, aku dadi jonggrang. Ya. Wong ayu. Pilopati pamanmu Prabu Kupala perjuritmu ya resik tanpa tilas. Tinimbang sliramu ketut tak pateni luwih becik manut kalian pun kakang ya yai. Kaget aku. Beh matane. Kaget tenan aku. Anu peran Oh, iya. menghayati peran Mas. Ya. Bunda aku kaget lho nganti ya. Iya. Menghayati disosor peran. banyak. Babi yuk banyak. Wong ayu. Manut kalian pun kakang ya yai. Wadah apik kuwi kok Ojo banter-banter tukei lu. Lah ben kok ora ngomong maneh kok. Ayo. Ayo. Manut kalian pun kakang yai. Loh, Opo Bandung kurang sugih? heeh. syukur wae. Opo Bandung kurang sekti? Iya, Opo Bandung kurang bagus? kowe kurang elek Bandung. Oh, berarti bagus. Ayo. Manut kalian pun kakang bakal tak suwitani tak pek bojo. Ora. Di garwa pamrih pari wong ayu. Aku ora sudi Bandung. Kowe kok nerokke aku? Apa urusanmu? Gak apa-apa. Kowe wani mbek aku kowe. Kowe mentang-mentang kowe dadi Bandung, kowe wani kowe karo aku. Ki apik. Bar. Sanggit anyar iki, apik. Bar. Iki Kowe arep kok luwe galak timbang Bandung bar. Apik. Anu kowe ora ngerti sapa sing tak kedani. sawo. Kae. Ora ngerti kowe. Oh iya. Wani kowe. Sik hop yen ngono apike ngene. Piye? Jenengan dadi Bandung, aku tak sing dalang. Oke, siap no. Fragmen. Bandung ki biasane ora disetujoni karo Roro Jonggrang. Nah sing dadi Bandung saiki Mas Akbar. Sampeyan sing dadi Kowe engko mesti ditolak. Truk. Wase ngono. Rina pantaran ning wengi ora ana wanita sing tak penggalih, ora ana wanita sing mlebu ning jantungku kejaba mung sliramu wong ayu. inggih Bandung. Bar. Bandung. Kula tresno kalian panjenengan lo Bandung. Dasare Roro Jonggrang kuwi seniwati. Bandunge seniman. Besok awake dhewe nek wis rabi, ya toh? Iya. Ngarep omah dibangun pendopo, kei gamelan, cah-cah tabuhan awake dhewe ngrungokne. Oh, Kang Mas. Duh, mentah romantise Minta ya. romantis ya Kang. Telek. Hei, iki wang ngono ngetokne mik. Oh, apa mike nganu kecokra untu. Keduwuren. Piye to ki? Kowe iki roman ya roman, aku rung mapan nih mbok tinggal. Lha iki dipiyekne karepmu. Mike keduren Mas. Rodok ndek deloken mau mik teko Nyocok moto moto. kuwi. Iki ora mike sing salah. Apa? Cangkemmu kegeden. Mike kurang ngisor. Nah, Roro Jonggrang, Dalem Kang Mas. aku ana kabar anyar kanggo kowe. Napa Kakang Mas? Apa ora roh yen to negaraku saiki ana maling? Sinten Kang Mas?
Malinge ora ana liya, malinge kepengin ngruda paripeksa aku, kepengin mutus Kang Sarto ngorak-arik hubungane awake dhewe, Jonggrang. Itu tidak bisa dibiarkan. Gak iso biarkan. Ketemu wonge gecek antemi nganti mati. Aku wae Mas yang maju, Mas. Lho kuwi malinge. Wah! Terus piye? Piye? Lakone apa? Bandung Iki Roro lakone Jonggrang. apa? Bandung Roro Jonggrang no. Bandung Roro Jonggrang kok gepuki dalang. Ngendi malinge? Weh. Walah, iki barang wis gak kena jak kompromi. Tuh silit banget. Gosok. Anu was mas. Aduh. Ngeprak Jack. Ngeprak sih. Iki enek koplinge, iki enek gase. Heeh. Wah, napa? Anu kena paku, Mas. Ora dalange nek ngeprak nggo sikil wis umum. Lah terus Nggo lambe ngono. Oh, lagi lo lambene luwih maju teko sikil. Kita banter malan koyo kena seng lho, teng. Wis saiki enak non dalang ning kono sik. Aku tak nyanyi runduk niken. oke. Kondo ngaren men to, Kang Mas. Anu minangkani pamundhut. Oh, iki arep mateni aku ya. Ora. Iki nyapa mau dadi Bandung barang bocah kok. Dadi dalang ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Mati sik, gemati. Sida gemati to. Sida. Wis jangan kuat to. Wis go bias trajari sambat panas mau. Panas. Oh. Terus sampean suwuk terus wis mari. Apa? Sampean suwuk. Jaluk dia apa? Disuwuk. Disuwuk apa disayang? Disayang, ayo. Jose aja. Gemati ya gemati masih bra. Yo heeh. Tayon dulu. Iya, Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono ya nduk. Iya, Mak. Berarti ditongkas, Mas. Ora. Kowe kok setongkas. Sing tenang los iki engko wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yo, ngaju meneng sik. Heeh. Bah, suaramu apik lho, Mas. Apa ya? Kalem aku kowe. Kalem. Suarane apik. Terus Sing elek kelakuane. wis suwe. Ku cenggunuke bal bekel. Dene kan. Dalam. Mau milih loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Apik. Malah sip. Malah sip itu. Padha jembuke. Lho. Jembu apa jembu? Jembu iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Apa? Oh, Lah ngadeg kuwi tanpa gocekan. Yang piye mau piye? boleh iki lho. 1 2 3. Kok mau enak ya? Ngono kaya apa jenenge waktu terbalik ngono kae lho. Kayak kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ra. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihannya Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Sangat. Ora Dek niken. dalam. Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Weh, Mbak Niken. Apa? Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman ki. Coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Oh. Kodhok Iki ngorek. kono. Tuk kodhok ngorek, Mas. Siap bojo punang kinanganten Ora sareng. ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Sirat Mojo punampinanganten dauk. Atmojo. Niki wanjinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok.
keprukmu rodok cilik wae. Wah. Gigi. Ja. Manten kok arep Ndi? bacokan ngono. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang gantal. Bae wis. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah. Ya ki panganan. Balang-balangan sampun wingko mbok lho gedine nggur sak Atos kuwi. sak menika wancinipun sungkeman. Ya. Heh? Sarehne manten milenial sing sungkem mboten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, Manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah iya. Nek aku sing sungkem perang balik asale. Ki sing sungkem manten lanang. Modern. Modern. Ja. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Cek. Lek Mas Hop gak sida Mas mantene sangklir. Ya, Kurang balang-balang. Ya bener lho yang ngideg-deg lho ya. Lha yo sik maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Bawer yo sangklir. Wis karek sitok bayi dak ilang lho. Ki mosok sitok. Entek iki. Karek sitok didak wajan. Weh ta ya. Yo. Yo. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Victor? Ya monggo. Mangga Nah. Apa sing pelok bebas lecek? pelok. Cie dek, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dek terus muni piye? Yo nyeluk yo yo dek. Iya ta. Lah iya bener to. Lah ya Dek. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas ya. Sing Angin amidip milir Arom lumprang Banjaran Sari angin amit milir arom lumprang Banjaran Sari dados maknya sakarna dang umekar kaduk retno bremara ngisap sarine brengengen sikumbangiku anto sejatine madu sirnane mungkrah lan lesu ibare alar ambabar laju iberidere lumayan dengan awang necoen parano angin kebar
damuncar ong tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga kulup tetuka matura kelawan uwakmu ing ngamarta kepriye pawartane sakwise jeneng sira kulup marak mangarsa ning Karang Kadempel aning Kyai Semar Badranaya sewu kalepatan nyuwun tadah wadana sedaya dawuh pangandika para pepundhen sampun kula aturaken dhateng Siwanayantaka gancanging cariyos Siwanayantaka nyuwun syarat sarana ingkang kedah dipun pinangkani nuwun inggih punika wujudipun Sekar Pudhak Tunjung Biru. Koko Prabu kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Janaka kula wonten dawuh Siadi kang kulina ngayam wana anelasak sajroning wanawasa manjing ana ing Karang Padisan. Upadinen ingkang ingaranan Sekar Pudhak Tunjung Biru mau ya Yayi. Menawi mekaten kalilan kula nyuwun pamit Kakang Mas Punta kula nyuwun tambahing pangestu. Mangsa baranga muga lebda ing karya Dimas Gatotkaca kula wonten dawuh waman awat-awatana lakuning pamanmu angupadi wujuding Sekar Pudhak Tunjung Biru nuwun inggih dhateng senika. Merahina semubang iwang aruna katinetrane nganggo rapuk sadaning kukila ringkan negara saketer kini donganing kung lir wuwu sing pinipanco Bong ilahing nama Sidam Sidi Sekaring Buwana Langgeng. Ulun waspadakake kaya wayah ulun Lesmana kang sowan ana kahyangan alang-alang kumitir. Sumengko pengawak bajra kang dadi lakumu ana parigawe apa? Nuwun inggih Duh Hyang padha winenang kula marak sowan awit wonten perkawis ingkang saklangkung wigatos. Lesmana nyuwun lumunturing sih kanugrahan saking Paduka Pukulun ingkang arupi Sekar Pudhak Tunjung Biru
Sekar Pudak Tunjung Biru kinarya kula badhe hamboyong Kyai Semar Badranaya. Ulup Lesmana samendang tan karempit atur kita wis ulun tampa kanthi trawaca. Kita ora kleru menawa nyuwun Sekar Pudak Tunjung Biru marang jeneng ulun awit ya ana alang-alang kumitir kene papane kembang mau kulup. Lan wis titiwancine kembang mau linggar saka wasta ulun. Tampanana ulun ora nggone masrahake kulup. Ngaturaken gunging panuwun pukulun. Iya, kula Lesmana tiba sepadha-padha. Sakwise sira sembada ngregem kembang Pudak Tunjung Biru, kita aja pegat ing pengati-ati Ngger Lesmana. Ngestakaken dawuh pukulun rening sampun kasembadan panyuwun kula. Keparenga kula nyuwun pamit badhe wangsul wonten Pancawati. Iya Lesmana, ulun nyangoni Raharja. Dewa Sugata marang suring prang mudani arum-arum ngendan wing awiyat ing danan jaya lan tetuka kang sowan ana parigawe apa dene sira marak ana panjenengan ulun pukulun dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula. Jernyatanipun paduka Hyang Pada wenang sampun nyumurupi ancas kula. Ulup Janaka, nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni. Ulun paring dawuh mangkono mau mung kanggo pambukaning kandha Harjuna. Kita sowan marang ulun bakal nyuwun tumedhaking Sekar Pudak Tunjung Biru minangka cihna mboyong marang Semar Badranaya. Nanging kawruhanana kulup Sekar Pudak Tunjung Biru wis ulun paringake marang Lesmana Widagda utusan saka Praja Pancawati. Waduh pukulun Ormaos lingsem Janaka nyawang soroting Basanta menawi kula wangsul dereng mundi Sekar Pudak Tunjung Biru. Janaka hayu mopo rasamu. Kalamunta Sekar Pudak Tunjung Biru bisa uwal saka astaning Lesmana, ndak kira ora kurang jalaran nyuwun pangestu liwat tepining lepen tempuran kang bening banyune. Supaya kasembadan sediamu he Janaka. Kumaling si cinceng kuling jakune turo rame amalungi mertandane mancine wos kakak tenjang tentang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumpang dan makarya kumaling si cinceng kuling jakune turo rame amalungi mertandane wancine wos kakak tenjang lintang panjerina mencorong lir mangajab ing projen ayo tumandang makarya
mundur palarasan sang pekik dupi mundi mastuti dawuh sang resi apa bener jeneng sira kang jeneng Lesmana Widagdo pancen bener kowe sapa panengah Pandhawa satriya Madukara saka negara Ngamarta Raden Janaka ya Harjuna kang dadi kekasihku sumedya laku mak ngendhek marang lakuku kembang Sekar Pudak Tunjung Biru bakal tak jaluk minangka mboyong Kakang Semar yen ora mbok wulungke bakal tak rudha paripeksa lah dalah murang tata bagus rupamu ning jebule kowe arep mbegal daraku parat iki musuh lawas kowe uga arep mboyong Kyai Semar Badranaya lakon mboyong Kyai Semar Badranaya wis bisa nglangkai bangkinan Anoman pecak pirang dina tak ladeni musuh satru Pinggondalya Gatotkaca ayo tandingono iki mantan Gembong Senopati Swelagiri galong pecah dasmu gagat dene rebutan Sekar Pudak Tunjung Biru nalika semono kodrating jagat gaweaning para dewa Sekar binelah dados kalih ingkang dinasta Raden Janaka Sekar Pudak Tunjung Biru kang diasta dening Raden Lesmana amung wujud cangkokipun kang winastan Cangkok Wijaya Mulya Swamya ngambrang kati karunaning kaswase aneng marga memalatkung risang gondo wastrat mojo leng-leng lalu hangulati ing Kakang Semar Janaka kang sagu mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru
kang tegese dina iki uga Kakang Semar bakal kaboyong mring Ngamarta. Aja percaya Kyai. Sejatine sing nampa saka Hyang Padhawenang kuwi Lesmana luwih dhisik nanging direbut dening Panengah Pandhawa nganti aku mung ngantukake cangkoke wae. Sampun cukup, stop. Ampun do regejekan. Kembang lan cangkok bisa pisah niki saged dados pralambang kagem Ndara kula Janaka lan Ndara Lesmana. Ndara Lesmana kaliyan Ndara Janaka niku sejatine siji ning taksih kapisahaken. Benjang dados tunggilipun wonten lakonipun piyambak. Cobi mangpirsani. Badhe kula gathuke mlih wujuding kembang lan cangkokipun Ndara. Yo kagathukaken wujuding Sekar Pudak Tunjung Biru dalasan cangkok Wijaya Mulya. Badar sejatine wujud wenteh garwanira Kyai Semar Badranaya nenggih Bathari Kanastren. Kembang lan cangkoke ndak dadekke siji Badar wenteh bojoku. Kanastren. Inggih Kyai. Piye? Kowe sowan Sang Asih Prana. Ya yang padha winenang nampa dawuh apa? Kyai, mboten kenging kisah saking nuswa Jawi. Sampun pundhak anggenipun Kyai Semar momong dhateng Praja Pancawati. Sakmenika gantos momong dhateng Praja Ngamarta, momong para Pandhawa Kyai. Monggo Ndara. Tumuju wonten Praja Ngamarta, kodratipun kula momong dhateng para Pandhawa, Gus. Laruta saking Gotha Sakura kula yen atanamu kusa Sang Sri. Kepiye pawartane Dimas Bukaka Prabu? Ngaturi ketiwasan kula sampun nampi wujudipun Sekar Pudak Tunjung Biru. Ananging dipun rebat kalian Panengah Pandhawa kekasih Raden Janaka. Satemah kula namung angsal cangkokipun kembang lan cangkok dipun gathukaken kalian Kyai Semar wenteh Bathari Kanastren. Bathari Kanastren paring dawuh menawi Kyai Semar kinen mapan wonten ing nuswa Jawi amomong dhateng para Pandhawa. Nanging kala wonten pangandikanipun Kyai Semar ingkang ganjel sajroning raos kula Dawaka Prabu. Lho, Kyai Semar ngendika apa? Kembang lan cangkok ingkang pisah awit kinarya rebutan ing antaraning kula kalian Raden Janaka punika mratelakaken mbok menawi kula kalian Raden Janaka menika sejatosipun amung sajuga. Ibarat kembang lan cangkokipun kula wau Dawaka Prabu. Ya jagat ya Dewa Bathara. Syukur bagi jumurung. Lho, liripun kados pundi Kaka Prabu paring dawuh ingkang mekaten? Lesmana Sira lan Janaka kuwi mung katone loro nanging sayektine manunggal dadi siji. Ya Raden Janaka mau kang besuke bakal dadi dalan kasuwarganmu Lesmana. Mula ora muspra anggone siadi jumujuk nganti tekan Nuswa Jawa. Sayekti iki dadi dalan nitik marang kasuwarganipun Kakang lan Siadi.
Koko Prabu menawi kasuwargan kula dhateng Raden Janaka lajeng Koko Prabu benjang badhe manitis dhateng pundi? Lesmana manut wangsit kang dak tampa pun Kakang bakal manitis marang Ratu Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna kang jampangi para Pandhawa rina sawengine. Benjang menapa kula lan Koko Prabu manitis dumateng Ratu Dwarawati dalasan panengah Pandhawa pun Janaka. Besok ana lakone dhewe. Wis ayo luwih dhisik enggal bali ana ing Pancamati Lesmana. Weh latalah gagar wikar tanpa karya anggone Praja Pancawati mboyong Kyai Semar. Sajake sejarahe Praja Pancawati bakali rampung bakali pundhat. Bendaraku Prabu Rama lan Raden Lesmana katone sedhela maneh ya bakali manitis marang satriya ana ing Nuswa Jawa. Ya Anoman ora bali ana Pancawati. Ora bakal jogar anggonku semedi, aku bakal tetugur ana Gunung Kendalisada. Yen durung ngantuk pepadang tumrap nasibku dhewe, Anoman ora bakal jogar anggone malah diening. Yang tanjir Druhun Simonon tenan negara Ngamarta Pandhawa sing somboyong Kyai Semar Badranaya. Kurawa ayo barisan witing kelapa dibuka, barisan witing kelapa ngebyuk para Pandhawa pateni. Dara Werkudara Arta Marma ana paran lakon rangsang mati dening aku. Mati aku. Lakon titir mati dening Swatama.
sampun wuru ing Bandayuda nggih Gus. Ingkang baku sing ruwet pun udar, sing peteng pun padang. Semar ingkang kasembadan boyong dhateng Amarta maratandhait nilap panas mara bumi. Utawi wahyu pamong niku sampun paripurna. Iya Kyai Semar aku melu nyekseni. Sing becik dadya patuladan ingkang ala kagilesa anut lakuning jaman. Menawi kula nggelar seratri wonten tembung sak kecap tindak sak pecak ingkang boten meranani kula sak kanca nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami pungkasane ngatur billahi taufik wal hidayah waridho wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.